Hari ini kita nyemprot, bosku. Ini kita lagi cari air ini, bosku. Buat nyemprotnya. Airnya susah. Kok krik-krik. Terus gede njaluk gepuk. Jangkrik. Airnya yang bersih, Mas. Takerane piro, Mas? Obatnya, Mas? Kami lagi Mas, sak mene. 120 ya? 100 ya, Mas. Wah, 120. 120 sak wae mandem, Mas. Ora ta, Mas. Kita pakai 120, Bos, takarannya. Obatnya oplosan ini. Lagi perawatan ini, Lur. Arealnya bongkor. Harian apa borongan, Mas? Borongan, Mas. Borongan. Paling 8 tangki apa pira, Mas? 60. Oh. Penak ya, Mas? Iya, Mas, iki pas gua sepi kan gigit kelas-kelas panen. No. Kan terus gua sepi kan gak kemasukan. Ngono. Ini kalau kelompok tani usahane iki kerja nyemprot. Ben buah panen, bersih. Bendolane ketok ya. Ini ketok, Mas. Penak nek njikuki. Nah, kanjimui dadi kabeh-kabeh bodo entuk duit, Mas. Oh iya. Entuk duit, bebas entuk duit. Setelah ini kan 2 hari 3 hari, Mas, paling manen neh. Heeh. Ini kalau mana di perune. Ibu ngono, Mas. Iki wong papat ngurusi 90 hektar, Mas. Heeh. Kualan asine, Mas. Tapi banget Iya. angkat terus, buyur lah. Iya, malah gremes lah. Gemes, Mas. Heeh. Obat iki gitu, gemes. Gremes. Ya piye? Wis kadung obat ya bene, Mas. Kita gak mati. Mati obatnya ampuh iki, Mas. Iya, Mas. Campur-campur berarti. Perawatan ini, Mas. Ini bener sih. Lagi istirahat, Lur. Kuwi lho. Seniore. Ini wong asing iki, Bos. Bos apa kuwi? Bos ngahi. Asine duite akeh iki, Bos. Golek keringet tok. Kurang golek keringet bae iki. Ah. Wong iki wis ngalus akeh. Duite areng nggih apa lho, Mbah? Duite akeh barang sik penggah kerja. Nyamang kok wong trongso. Padahal duite akeh. Ada ning kene 5 hektar, Lur. Angger ora dijak nyemprot yo Bengok-bengok. bengok-bengok. Sengaja wong koyo ngene iki.